Assalamualaikum guys, selamat pagi. Survei parene kancone, pare bajul. Yuk. Lah kok iki sing nganu ngaran iki ya. Bundek-bundek. Pare bajul guys. Iya, tapi larang iki. Lomboknya kok. Iki guys. Ayo Rona ndelok. Iya sudah dewemen ta ngene iki lah. Ya. Kok rong dunduh Marsono, ra ngunduh kowe no. Guys, parene guys. Dhisik kae sik tak syuting. Kae sik lekas merambat. Woi. Di lomboknya kok tak aku cuman hijau. Kok pedotan? Beh demen nah. Nandur pare demen ya. Engko kok randang ngunduh ya mene. Wae dunduh dhisik, engko ora garek njukuki. Lah ya aku ya demen iki. Lek ora enek jeruke ngene iki penak, ora apa ki jenenge? Ora kaya tak aku ning kalenan ngono kae. Kan wae kalenan kan. Heh? Lah kan enek jeruke. Iki gede. Ya iya ngene iki to. Lumayan toh. Sudah 5. Lumayan toh. Saiki tak undungan sih. Tang dino pisan, gangan rong dino lek gangan sedina cilik. Petang dino. Heeh. Wah iki Aku diunduk gang rong dino ae. tuwek ta Abang gelis. Gak beda, Mang. Oh, lek iki gak ya, suwi radaan. Aku di unduk gang rong dino. Wis kegedean. Aku kan ngunduhe Rebo, Kamis wae iki kan Jumat tak unduh iki Setu. Beda kan beda jenis toh. Iki sing bulan iki sak wene pisan. Marangi tenar ya. Ini serapet napa? Tak wilih-wilihane entuk golek cepet perkembangan. Jadi lapor apa? Ya aku tak lapor kamu. Ini tempatnya. Apa? Iki sulam neh teko tunasit wae aku iki. Sak cepet 28.000 ngene iki. Bintang ngasih apeh kayak iki ndengenane iki sing kulon iki tak tani juta ya sak cepet. Terus tambahane rong cepet, tambahane sak cepet lho petang cepet. Asine kan 10 kok ini, 10 bungkus. Dadine 24 akhire. 24 cepet akhire. Malah sing anu kok kasih sing teko tunasit iki ngano, jenenge isine 75. Pating grandel guys. Pare bajul iki. Aku diomongi teko Gus Pare kuwi asine teko pembungan. Enek limber. ya kan aku tau ngomong karo sampean. Ya pahit rasane jare wong iki. Iki kok akhire lek omongan dadi pare alus Mas. Ora pare. Iki udah halus, jenengan elek ngomong. Pare banci. Pare utuh, pare Apa? nyambik. Jare nyambe. Meh padha karo alus, meh padha ya. Iya, ora ta. Ya Mas iki ngono. Antara Ya delokan obate. Dadi pertengahan antara Obate karo wiju-wiju lho. Iya tak semprot iki. antara alus karo apa iki?
bajul. Dia banget boleh kayak ngomong. Kecepatan itu dadine antara alus karo bajul. Iki diunduhi iki ndang. Pilih seranang Loh. ngetril sing ning kono. Oh gak lek terus sing cilik sing awal-awal ungaran ngene iki. Ora iso dawa. Ning tiang kan. Lek ungaran ngono kuwi tresno. Aku ini dilawan ini ngene. Pare kawinan tapi alus. Guys. Takon bilangnya, jangan apa nih jam. Ya ingat itu nih kiai lho 10 gram, sak cepetan 10 gram. Ya kan? Berarti wis sak on setengah 15 cepet. Nek rong on setengah berarti udah Lagi cepet. Siapa yang mau pare guys, merapat pare bajul. Kok gedean sing tak aku kae ya. Nek pare halus ke gede gede. Iki lho mboke padha tak aku. Iki ombone sak wolon kesik namburne. Ndosuk. Seprapat ya kualan kadang teh ngunduh. Tapi uyup ngene ra nek ning ora ning kalenan ya gak nemen-nemen kesel e. Aku apa nandur lombok tampar. Ayam. Heeh. Ayam. Guys. Sudah kilo. Cara petang dino berarti gang telung dino. Loro. Bang loro. Ini rebo kan ngono iki. Kamu mundur rebo. Wis semua gang rong dino berarti. Lah iya tak gangi setani gang rong dino. Iya. Dadi iki nganu akeh iso anu lho. Nek gang sedina wae ndek iki semua terus gak masuk. Apa jenenge telung dino tekan. Sudah 5 kilo dek ini. Ya bener lek gang rong dino. Mau kan ngomongnya Gak petang dino. Jadi petang dino teko. telung dino teko to. Rebone aja dihitung. Ngono. Wis semua setu telung dino teko. Ya iya toh. Aduh, dak ah. Kalau wis cara gue ini wis Lha kuwi to sisi kita gua isi godhong iki. iya Wis tak wiwil ning. soalnya penyakit pengisor
Jadi iki sesuk tak semprot neh, iki tak semprot kan sekilo tak toeter. Kuwi nandur nah nih. Pokoknya is obat ular Iki tantem kalikron karo nganu apa jenenge? terus pung Lestro. Kak aku anu kena Nah, cacar aku iki. obat apa jenenge? Nek wae aku lalat gua opek. Lalat bae aku kae. Maestro tak campur kanon wis ora enek lalat buah. Kemarin ngono iki tak nganu pas iki. Kanon kalikron kan padha ae. Tantem nganu gak apa jenenge bahan sing arep pendasi kuwi kan tentara daun. Nah tipe karo akrobat lah carut agak 5 sendok. Tak semprot tanki mesin terong tanki setengah iki. Tanki mesin dino. Ngelek wis rapat kabeh. Oh, yuk ning kene po. Lah tra ning parean wiyu penak. Apa meneh full ngene Kerasan iki. kok kene kan. Lah ya apa meneh full ngene iki. Dhisik kan lho sis. Rencanaku migur salorong terus sampean ngekei saran terus tak pertimbangne Iya toh. Wong ora enek jeruke. langsung pulai langsung ane. Kecuali enek jeruke ra iso full. Malah aku senengan full ngene iki to. Lah iya terus nganu apa sini rasa tiange wong tak tutuki kae anune amre kae ning lor kae. Diduduki ya. Iya nganggo dingklik ra teko ra nganggo dingklik. Semangane lek isis ndek nyenane nganjurne kon pring sing bunderan kae lek dituthuk dhuwur pecah gak rasa. Aku moh aku. Aku mau nih ya arep nandur pare mau tapi bensinnya ra enek wis nandur. Sak gede-gedine pakar rosoan iki lho iki rowo salu iki. Ya ketambahan nyambung kabeh kuwi lho sing gawe mundhak rasa. Kayak salorong-salorong tok ya panggah kurang. Nganu kan. Pare iki njaluke full ning dhuwur ratape kaya genten. Iya. Lek mugur disilang kan gak masuk kan. Disilang lek mugur ngrempel. Cuman Ngene to. Alah kae ya ora lho. ora maksimal. Nah, aku kan tak pahit-pahitnya to. Iki kan ora sampe. Boleh gak Aku tak bukut-bukutnya. wis ora. Jadi mundhak rasa. Iya. Lek wae ijun dhisik aduh sing lantangan iki kaya taline naga. Dadine kaya nganu kaya bandulan ngene arek to. cilik. Heeh, aku ngono iki. Lek tiange terano anu, tiange pring wae wam kae sis. Pring bunder kuwi. Ngapikno lantangane kuwi ngan taline naga. Ora kuat to. Gerbil-gerbil tiange ya. Napa iki pangah mendelong to pangan. Wah wae beli kae suntene ning isor rumet sapa ngono. Ora dibuat rapi. Terus tengah kene iki dikai gawer. Terus ta kene ngitange. Oh. Lah ya ora rapi. Iya, gak rapi sama masuk. Panggah penak buah dhuwur.